Lu, Pak Penrek. Loh, lagi sepeda. Wong melayu gak ada sepeda lali, lo naik kamu kau. Wis. Woi. Tim lain ndi kon? Oh, kanca bosok. Ya Pak Ben, ya Pak Ben. Ten lain ndi kon? Lali aku niki lho sepedamu tak ceplok tekan isor ae munggah. Oh, adek singitan barang. Oh, mbak aku singitan ndek jero semut ya. Ketara aja ndek lobange. Ndek jero ni semut lho, ero. Di, Apaan nih? kowe ngerombengno wingi. Jadi Mas Darul ta? Tuh. Iki bulet iki. Ya ora ta? Keselemetan aku mulai biyen wis sampean aku. Disiram. Cek gak panas. Oh. Kapok aku. Kadian wong bulet e. Cari duit titik ae bulet ae. Mbah. Yo. Suwun, Mbah. Prewangane. Awakku kok jek pegel kabeh ae, Mbah. Halo. Lah kok iki ilang, Mbah? Ancepno mung sumumam. Tuku maneh. Wah, ya omong aku larangan sadalku ketimbangane duit rombengan mang jupuk maneh ae. Lu, iya iki mancep nang kono ani keras iki, Mbah. Waduh, sampai suwek rek. Katut sak masker ya, Re. Iso wae.